kang jenenge Jinggawati ki ndi? Aku kang arep Jinggawati. Kowe Jinggawati. Jinggawati, Apa marjuan? aku mau arep awet kabar layu kelawan kowe. Sopo kang tumekani aku? Karwamu Bandar Sub Alimatu jroning peperangan. Yen tok kang Mas Bandar Subalo putine iki wis mati sopo kang wis mesti pati. Sing mateni aku Jinggawati. Apa kang arep pati? Mergo bojomu wis wani. Arang peranatan ing negara Majapahit. Mongko aku minta serayaning Patih Kaudara. Jinggawati. Ana meneng-meneng. Sapa kang bedah raja? Mateni raja mesti duwe boyowan wanita. Mergo kang ana kowe Jinggawati. Mula kowe gelem ora gelem. Kudu gelem latih karo pamajuan. Patine garwa kang Mas Bandar Subalo sok tangan. Iya. Yen aku bilang lawan kowe padha karo pancen mangkene kang Mas Bandar. Bojomu wis mati. Bojomu wis ora ana Jinggawati. Kowe tak ibaratake kodhok jroning ganteng. Manuk jroning kurungan. Tanpa penawari. Kalau kowe manut bae. Ini kowe ora gelem Jinggawati. Mergo kang wis pisahke aku lawan garwa kang Karwamu kang luput, karwamu kang salah. Karwamu wis wani marang peranatan. Mula aja salahke aku, mergo aku mung sakapun utusan. Sapa manis kaya manut
dasar kopi. Kamu kapan? Anak, Anakku anak, ora anak, anak. Wong wedok bokonge digal-gal kene dipet bojo ora gelem. Ora apa-apa jenggoan. Nanging Umrame nek ora kakipaten gak. Kamu cuma cerati mati. Kamu aku jejuluk. Hati mati kebomar Tuhan. kunci. medal saking taman tumapak ing tengahing mall. Jane niku wonten napa? Lantas kula kelarake gradi jalan wedal sakmenika. Gradi kecil iki dene kebomajuan. Ya bojomu kepiye? Kang Mas Bandar Subali sampun sedo Mati. Sampun ingkang baru mati. Kebomat duwet ajeng temen sampeyan. Kula jenengan boten kersa sak kemah lajeng wonten ing tengahing wono. Ngaten Ciko. Nggih. Lajeng tumindak menapa kebomat duwet kok ngantos ingkang kakung. Kebomajuan badhe udah peksa dateng kula. Aduh, Bapak. Sumai. Sakit Bapak. Sumai. Kula di akhir tidak bisa. Semua yang diwati babaran. Ayo, muga-muga selamat. Boten wonten lawan. Sasampunipun panjenengan babaraken miyos kakung men benjang tiang-tiang gampang anggenipun mastani nggih diparingi jeneng tapi tetenger Menawi ngenani jimat aku putra kula manut. pasake kula ngaten nggih garwane dipati babarake wonten ing tengahing wolu kaya dening umbar-umbaran kila bayi bakal kula paringi tetenger utawi jeneng Joko Umbaran. Sasampunipun sampun kula paringi jeneng utawi tetenger ngersake kondur wonten ing grati napa nderek kula kesemua. Mboten jenengan kemawon. Yen ngaten monggo minggah wonten ing dusun Ganggel Segeti. Monggo. Saniki aku wis hormat nanging jagat. Aku wis bab lair saka garbaning jiwa. Nanging aku durung weruh jenengku tenane jenengku sapa to? Jenengmu Joko Umbaran, nggih. Seneng jeneng ati. Mapanku ana ing desa yen nganggo jeneng Joko, iki kok kena patut kanggo ning aku. Yo. Saben aku mlebu ana ing jroning omah. Sing ana kok biyung lan simbah. Jane aku iki duwe sedulur apa ora to? Pancen anake biyung ning sawiji. Ora liya ya kowe dhewe Joko Umbaran. Jebul anak ijen aku iki. Anak mung siji. Bener. Layak. Rumangsa sepi banget. Jroning atiku saben aku mlebu ana ing omah. Mergo ngopo ya? Ora ana kanca ruwangku sing takjak dolanan rina lan wengi bebasan.
sing ana biyung lan simbah. Ngene ya. Umpama biyung ora kabutan, aku bakal duwe penjaluk. Apa penjaluk nggih? Aku njaluk adik. Piye to? Baran. Napa to? Biyung iki ora duweni bojo, kowe wis ora duweni wong tuwa lanang. Ya ora bisa to ngono to kowe iki njaluk adik. Apa ngene? Piye? Biyung nguku anake tangga anggere kaya dene adimu dhewe ya. Sing tak karepake ora kaya ngono. Sing tak karepake adi tunggal ketok kunir utawa tunggal yayi. Oh, ora sih. Kan iki pripun bapak wayah penjenengane iki cukup. Joko Umbaran Suwon adik. jalur iku yo jagung apa tero dibakar. Nek perkara panganan aku wis matur nuwun wis manuk. Ngene lho, Le. Piye to? Jaluk yo njaluk nanging yo kudu noleh kakak. Napa, Pak? Lah biyungmu iki ora duwe bojo. Mongko wong duwe anak iki kudu lanang karo wadon. Lah anak biyungmu ora duwe bojo apa ya iso. Yen ngono ora bisa ya. Ya ora iso wong ora. Simbah kodho kaya ngono aku bakal takon karo Simbah. Simbah duwe bojo apa ora to? Lah aku wong tuwa ya salah ora. Ora wis suwe nggone gedho ora duwe bojo. Yo wis tuwek. Lah biyung ora di bojo. Ini apik-apikan aten ya, Mbak. Piye? Simbah lan biyung bojo-bojonan gawe adik. Ngomong kanggo nyangap. Ora Wong pantes iki to. anake dhewe kok Ya ora apa-apa to. Nuruti putu sing pola. ngene lho. Ngono yo ngono mbok aja. Sawang kok ora pantes. Ngene, Mbokne. Apa hari-harine Joko Umbaran kok isih Injih tesih wonten bapak. model endi? Tak ngisore saka guru. Ya, tak pujan. Jaluk suwi bingung wis imbas to. Yo. Mergo aku njaluk karo Simbah, aku wis weruh. Yen Simbah iki wong sekti. Mesti Simbah iki wujude apa sing dadi karepan. Umbaran. Hari-hari tak suwunke marang pangwasane Gusti. Lumantar kiblat papat limo panter Iya. sak temah dadi bocah. Nah, Iki lho, iki lho nggih. iki hari-harimu kabujo. Adik jare nuwun adik gendongen ya. Iki to adik. Iki gendongen. Aduh, Iki piye to, Mbak? piye to kenal mlengos yo. Kowe jare njaluk adi, yen seneng atimu nganti simbah iki mujo hari-hari sak temah ujug bocah. Lah kowe kok moh iki Simbah. Jebul sampean iki ra ngerti sing tak karepake. mok karepe piye? Sing tak karepake aku njaluk adi sing dedeg piadeke padha karo aku. Yen adikku isih punang jabang bayi iki ora nyenengake aku, nanging malah ngrepotke aku. Aku njaluk adi sing gedhe, sing padha karo aku. Ngene. Jare wong akeh kae bayi nak didus banyu iki tak. Loh, tak dusi banyu iki gede. Simbah nuruti. Heeh. Yer, Iya. muga-muga wae adimu didus banyu gege, ndambet dodong padha kuwi. Kok menawa kaya ngono. Iki lho. Loh, mrikat kok bapak? Bayi sing isih punang mau tak dus banyu gede saiki becedeng semene gedene. Kok kalebet putra kula? Heeh. Kene kene kene. Sopo, Mbah? Iki biyungmu Jinggowa. Aku wong tuamu wantun biyung Jinggowa. Aku. Sing kae sapa? Iki kang makakamu Joko Umbaran. Kakang Joko Umbaran. Ya. Sampean, Mbah. Iki biyungmu Jinggowati, aku mbahmu Resi Pamengger. Barek si Pamengger. Aku sapa, Mbah? Oh iya. Pripun kok bapak kok dereng parutan? Wis seneng apa ora tak kene? Mosok Seneng jenengku kok, Mbah. bedodong, Mbah. Bedeng. Aku iki gebon karo sampean. Ana apa? Metu cilik isih bayi lho mlebu kok semen gedene. Ah, Iku iya. simbol kompresor ta napa sampean? Lah jare kowe njaluk sing gedhe. Ya pancen kudune kaya ngono nek aku gumun. Sampean gedhe ki nganggo apa iki mau? Tak dus banyu gede. Karo piduan nggih. Nak cara kayangane kawah condro jingko. Ngono, Mbak. Ngene ya. Mergo kowe dumadi saka ari-ari sing tak puja. Nggih.
Mula kowe bakal takeki jeneng Joko Pujan. Joko Pujan. Aku mbahmu Pamengger, iki biyungmu Jinggowati, iku kakangmu Joko Mbaran, kowe Joko Pujan. Lega to atimu? Seneng jeneng atiku. Bisa tak jak dolanan rino lan wengi bebasane ya. Kula yang nyusuan Joko, ana tamu nih. Monggo. Gusti Patih mau doro. Monggo kula aturi pinarak. Pangapuntenipun nggih Bapak. Sowan kula damel kaget Bapak Pamengger. Mboten. Malah kula niki sing pindho kejubukan gunung. Kiai kok teko ning desa. Katem ben punapa Bapak? Niki kalih wayah, kalih anak rembagan perkara kerukunane bocah-bocah niki. Gusti Patih Maudor, Bapak Pamengger wonten tetembungan klapa ijo cendak kapase ngelengke saking negari Majapahit minggah wonten ing Gambir Seketi nglangke napa wonten wigatos. saestrinipun wonten wigatos. Wonten. Bapak katuran pirsa. Ari kalenggan punika Majapahit kataman Prastawa. Majapahit ketaman Prastawa lajengipun Ingkang dipun tuwaken Adipati Bandar Subali ingkang barela ing Majapahit. Tanpa perang Majapahit kalindih ing Ida. Majapahit tawon. Sehingga kula ngangkang jagat gagak sepuh pados jago liring kuning pinanggih kalian Kepuh Martuwet kalampah saged mejaya Adipati Bandar Subali. Dados mumpun tentrem niki negari Majapahit. Dereng Bapak. Ing sakmangke Kepuh Martuwet jumeneng Adipati ing Grati. Boten kertosa. Kepuh Martuwet tunggak semi pakat Adipati Bandar Subali ugi balelo ing Majapahit. Majapahit nggih balelo. Lah salajengipun Gusti Patih Maudoro kok tumapak wonten ing Gambir Seketi. Kembang dawuh dalam Sri Prabu Bratajung kaprimbyaraken sayembara marang sinten kewara bebasan kene cuke bali balongan. Iku saged cilik kendhat Adipati Kepuh Martuwet agem mejai bagek nampi ganjaran. Upama cah desa wong desa. Boten napa menika saged. Boten napa-napa. Boten napa. Yen ngaten Gusti Patih Maudoro sayembara panjenengan kula pupu piyambak. Piyambak. Saestune kok bojek, Boten wong kula niki ngadhep Gustine kok bojek niki malah boten. menawi bawon saged melihat mengolah Adipati Kepuh Martuwet Orang wonten pendhe Majapahit. Mangke matur karo ingkang sinuwun yen kula ingkang muku sayembaranipun. Kepareng menika. Nggih kula nderekaken. Kosek pun. Nggih, pangestunipun. Aku iki gumun karo sampean. Sampean iki wis sepuh. Nanging yo gene wani-wanine tuku diri paten. Iki ra malah apa sebabne simbah apa sayembarane Gusti Patih Maudoro jalaran simbah iki duwe jago. Jagonipun sinten, Bapak? Ayo anakmu dhewe to. Bapak, panjenengan kok saged-sagedipun gadhah pamikiran kados katen. Bebasan dereng jangkep kok remuyakipun payah panjenengan kok saged penjelajahan mungsuh kalian pun kedumat jiwa. Ini lho, iki kabujan. Mengko ra simbah sing gawe cara. Iki kanugrahan. Nak kowe sok menang, muku sayembarane Sinuwun Prabu Brawijaya, kowe besok dadi wong kang mulya. Apa aku bisa menang? Ini Aku badan sajubul. waton kowe manut karo simbah bakal kelakon. Ono. Manut
Mergo sing balelo iki wujude kebo. Iya, Pak. Lah, nek kowe musuh karo kebo kok wujudan kaya ngene, ya ora iso menang. Karepe si Mbak kok. Kowe tak dandani dadi kebo. Ono. Aku manut. Kan? Manut. Ya, manut ae tak dandani kebo. Arep dijagani dadi kebo kakak piye le. Piye kakak? Ning yo angin kae tenan iso menang yo. Hujan, aku mau rak wis kondo. Nak kakakmu Joko Umbaran, tak dandani kebo ki aja wedi. Iki kakak Joko Baran. Aku kakakmu dhewe kok kowe wedi. Dadi anak hukum. Iki anakku Joko Umbaran. Simbah. Saiki wujude kaya ngono. Umbaran. Simbah. Sakenane kowe durung ngerti saiki pasuryanmu ya. Aku Ayo, ana kaca ngilu sik. tak nyuruh kowe bising ya, Mbah. Umbaran. Wujudku ngegiris Ya, kaya mung ngene. sedelo. Besok yen wis rampung, kowe bakal wujud bocah bagus kaya dene Umbaran Kaya sing sak mestine. Umbaran. Ini ya Umbaran. Simbah. Mergo kesagu aku karo Gusti Patih Maudara, nak kowe bakal tak jagoke nyekel kebo marcuet. Ya, mergo wujudmu wis kebo, Iya. jenengmu bakal kalih kebo marcuet. Kebo marcuet. Kanggo mulyamu. Kowe kemapakane kadipaten ganti aja jemuduk ning pendopo, jemuduka ning taman. Bojone kebo marcuet gonjaken. Yen pancen kaya menawa iki kanthi dalan aku bisa mulyakno Simbah lan Sibu lan adikku. Mula kanthi kuwi, Mbah, aku njaluk pamit pangestumu sing tak jaluk. Tak pangestoni Umbaran. Oh, aku njaluk pamit. Iki kakang jaluk. Ini ya Jogowati. Apa? Sakwise anakku tak